lupa like, comment, and subscribe channelnya Rainbow Project. Like yang banyak ya, jangan lupa subscribe-nya karena subscribe itu gratis. Share juga ke teman kalian, oke? Jangan lupa like, subscribe, and comment, and share channel ini ya teman-teman. Semoga bermanfaat. Yo, sepi nih nang omah arep nang warung. Wis gak pernah nunggu kene sik Ngenteni bocah-bocah lah nek sing moro. Sumu era marep nang warung tapi duwe embur 500. Wis piye? Saru ku ati kubah blas to karo bojoku. Piye ya Bu? Yo mambu saru bareng yo dingkel imbruk barang yo. Ambune sarunge. Yo. Jajah tak nang warung e. Apa ora tak canek nang omah. Yo, sarunge ambune. Weteng ngene lah kacamatane yo ireng lah kayak kene dhuwur kene ya. Yo. Halo, bos, gimana bos? Nang warung, yo wis tak parane kok ya bos. Langsung apa? Sesuk. Langsung. Oke. Ya, yo. Rokok gratis, mangan gratis. Sanjuk motor ninjaku nang omah. Look at the top of his head. Bos, nang pasar bulus. Yo juga. Yo, rokok gratis. Lagi Kopi sopo? gratis. Piye? Lah kita ben rene ora. Ini meneng warung tak parane warung kadung sepatu barang. Rugi kamu kocok motonan. Ireng ngene. Iya kocok motonan. Panas, bos. Yo, rokok gratis. Wah, nasi rame.
Ngombe apa? Kopi cingkir ya, Bos. Diomong kae. Kopi cingkir ya, Bos. Wong bakule. Kopi cingkir berarti kah? Mana sih polon ini? Yo, rokok gratis. Kayak gelas ora. Di ember. Lah piye? Ya kopi ada gelas ya, ada ember Cingkir apa gelas? Cingkir. Kena idumu kok. Aja to, Bos. Yo, rokok gratis. Apa sih? Makasih. Rokok Surya. Yo Surya. Rokok keri lho. Kira koyo keri. Yo enak, Bos. Yo, kopi gratis. Yo. Monggo. Oke. Kopi. Kopi gratis. Kira-kira kau ngombe kopi. Mantap. Mantap. Yo. Biasa loh. Kalem loh. Mana sih yo? Kalem. Yo, mana sih? Dagelan. Enggak dite. Kalah kok jalan-jalan kok omah. Nek putusan kami langsung penak. Tapi yang isi nang omah yo nyatu. Kita modelmu golek gratisan rayu duit. Ya iya. Pasti lek gratisan. Lu kira apa kacamatanan je? Dan yo ngono lho. Akeh tak usah. Yo. Paton. Patung gini lho, paling lanjut. Jadi kece dananmu. Tapi Tapi oke. Kere ya lho. Kece. Rene ke jaluan. tapi wong gue arek matos kok. Paling lanjut makan ya budal dhewe. Lah iya bulan dhewe ning warung dhewe. Wes, berarti. Berarti gitu. Dengan gratis. Masuk. Langkut kancamu to iki. Oh. Lomboknya di. Enak. Tambah loro. Enak buat. Pengen. Tak dong ini iki. Tahu yo, sedang kopi gratis, teriak gratis, yo, nato. Gratisan. Nah, gratis. Wong iku kok bayari kok. Ngapun, gue nek kamu bilang. Nah. Oh, mbok makan to. Aku pecel ayo. Sokor. Waduh, Doyan pedes gitu e. Ya. Ya, entar dong tukok nabe. Satu kali apa? No. gue ngapain sih? Gak tahu. Lah ini gratisan kok Angkat tangan aku, tempe gratis, pedes. Nih, apa nih? Lagi. Iki. Ciki. Tempe juga yang ngoten. Oke. Masuk. Loh, tahu gratis. Enak. Tahunya Pak Parno.
gambiran yo Jembling. gembeng enak. Yo nginget ya warap ya. Lho iki yo kok ngene iki. Bangkrut terus dijak kowe nang warung. Enggak punya bos. Yo Enak. Enak. ngerti kowe sepakat. Iki iki. Satu tahu. Iki langsung. Tisunya kali lah. Yes. Mantap. Mantap. Rokok sih. Rokok deh. Wes, los. Wah. Yo, tak ding pas ki. Boleh, rokok. Rokok ae. Rokok gratis. Kan mana? Rokok. Rokok gratis soalnya. Ora kene nuntu lah. Coba. Akan panang kan? Ngomong tak tuh. Bar kok kene ndi? Nek ora. Wow, boleh nggak boleh? Rokok gratis. Weh. Tutup itu. Yes. Jangan umum. Setahun betah kan lagi. Bentar ya, tahun ini enak. Mantap. Wes. Apa ini? Pacamu. Oh, bebek. Halo, nanti bebek. Oh, jak bulan toh. Motorku rane. Mobil yo rane, motorku ninja yo rane. Motorku dienggo nyokap. Ya toh, ninja dienggo. Bokap. Lah mobil yang duwe. Mobil kan duwe. Halo tulan. Saya tunggu saya nunggu saya ya. Ki nang warung arep bocah-bocah. Ora wayahe anu tak loro gunamu to, Beb. Beb. Ya to, Beb. Wis ya. Dadah. Mobil bisa apa? Kok duwe iki? Motor gablek ke mobil. Beda jeki. Tidak jadi welek. Apa? Mobil kau mobil. Mbak Pusi ya? Apa sih? Macak sugih. Iya, macak sugih. Liyangmu wong ndi? Alah lau. Wong Mas Rejo. Yo. Aku sih gelem. Aku sih gelem iki. Iki lah kecem. Tapi kere ya gue kuwi. Lah piye, Bang? Rokok gratis. Surya. Surya ning teh. Duh. Oke. Wes. Iya toh, Bos. Rokok Surya yang teh, Bos. Boros lagi. Jaluk nek no. Bos. Boros tenan wis dipen. Yo. Rokok gratis. Tutup piro iki wis. Mantap. Rokok gratis. Bangkrut to iki carane. Yes. Sangkem yen aku meleren lho. Yo. Ngombe kopi. Aduh. Oh, wes gak jalan to, Bos. Wes rokok sisi tok. Yo ceklek barang wis kopi sih. Lah kok ngapak jam piro? Sayang.
paling jam 3-an wis. Sik ngenteni sisan motor. Paling yo ngono biasane yo ngono kuwi. Kulino iki. Lah piye duwe sepeda tok nang omah. Cewekmu lho kok gelem ngono Pak. Lah piye cewek ku ya apa sih apa-apa gelem ae lho. Tak kon tukokne klambi yo gelem. Tukokne celana dalam yo gelem. Rokok yo ora njaluk aku pokoke jatah kok kono. Jatah? Lha iki montore pisan ya sapa? Hah? Montore. Nyilih kancaku. Kancamu? Ya pecitaan lho. Iya. Ayo marang ya. Marang kene ya. Untuk temen aku bisa dipinjam iki. Kira kontore oleh ra? Oleh, tapi Pak warungmu bayar sik wong loro. Oke nyantai lah bayarane sik nggo. Gampang. Iki maro sik. Marang sik no. Ngopi ganti tak mau ganti. Moto-moto carry. Moto carry. Wis tau gak duit ya toh. Kowe mau bayar duit dhewe. Ya toh aku mejeng ngarepe nyilih motor. Dari bayari kok malah kon bayar dhewe. Bayar apa? Rene wingi bayar ngene-ngene iki ya. Wah, gawat iki. Gue matur bayari. Itu gratis Nah, pentingnya motor lu gratis. Bensin Bensin gratis. Yo ngene ya arep kencang bondo to. Kencang bondo to. Saya duit lho, kita ra bodo piye? Nyilih apa, Bos? Duwe, Bos. Gue nyilih motor nyilih. Coba ngomongnya dioleh apa-apa ben cepet aku kok. Gue nyilih motor nyilih, Mas. Kulane 5.000. Tak 5.000 dek kok 5.000 tok. Rek 2.000 ya, 2.000. Wis 2.000 tok. 2.000. Nah. Nek kuwi piye? Nek 2.000 tok iki. Wis Ora apa-apa, penting nganggo tuku bensin. Lah, jan nemen. Duit nyilih, motor nyilih. Ngono sejaluk wulan. Sepak nyilih lah. gak nyilih sing pan mambune. Yo. Wes. RT malah ini kan bayar pokok ngopi rokok lho. Lah iki yang akan kan ya motor ya duit. Iki to guys. Maca etok munggo sepatu, kacamata, kebeluk. Dan aku nomah arep tangi turun nek marung awan-awane. Lah kok malah kene motor dikit ampel piye? Duit digowo wah. Kene marung e ora remo lho. Jelas ditandur nggo mulai mesti Wayah-wayah lah ya. Sini entek iki. Piye terus iki? Mesin full e. Ya iya. Wong cuk gelem ya ono. Karo coleh mesti. Ya aku sih RT. Jadi jare marung gratis e. Sono kok jero marung ora gratis. Bayar aku dibayar iku marunge nunut ayo. Wis harus mulai aku sore ya. Sik bayar marung. Total kabeh lho guys, sak ngene. Ku 20.000 diku. Ya karo RT kan lho. Ya. Kok kurae tambahan sik. Ya Sik mulai. Ya, Leh. Mak mulai mak. Ya bayare piye iki? Yo, Pak Rite. Oh, tandur Pak Rite ya aku wae gawat iki.